Atur posisi. Iya. Oh. Laksita Maeswari. Kesenanganku. Ya. Sas.
irama.
Aduh senenge nonton jadilan karo pacare Rabatan foto-foto kuburan Gundal gandul ning pos ronda
Purnama Sido. Leak dalem kapungkinan. Lightning mas, off. Lightning off. Ya, lightingnya. Black out mas. Ya, black off ya. Terima kasih.
kok bangga sore. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Iya, kembali lagi kita ke laptop. Ya, Mbak Feni Puspitasari. Babak yang luar biasa, babak Babak putri dari rekan-rekan Kudo Prasetyo namanya Babak Laksita Maheswari. Laksita Maheswari. Lapo? Leksita Maheswari. Apa sing dembung bingung? Wis disuguh kopi rong aku wis merajak kopi. Kopiku papat lho. Di alah jatahe Dita siji Randadi Dita iki. Men Dita Randadi cah. Bersama Feni Puspitasari. Ada juga Jarod Bisma. Terima kasih. Patito. Ayo. Gelang
Tombo kangen Tombo sampun. kangen, Mas Nggih. Mbok bile Bapak Ibu ngersake lelagon sak mangke ngendikake mawon. Karang yo penontonnya Masya Allah kebak Mbak Kebak, Feni. ana latanan sak Luar jembare biasa kok kek kebak do lho. lenggah Do lenggah kabeh. tertib. Luar biasa ya Mas ampun. Jarot, Dalem. Tadi ada banyak request lagu. Wonten, sampun wonten ada. pamundutan. Dari Bapak dan Ibunya Dek Maheswari itu tadi request lagu Mas Jarot. Ngendikane Lagunya dawuh ada napa? Mawar Kuning sama Impenku. Oh, impenku sama mawar kuning. Tak bisiin. Tak Aku, bisiin. aku ora gelem kok bisiin, aku ora kae ben sing cetok kae. Aku nek bisikanmu tetep ora. Bapak ngersake lelagon apa? Oh, lah ya iki. Ayang-ayang. Nek gur bisikanmu ki rak gur angin. Kosek to. Lah nek iki kira langsung kembali. Piye piye piye. Oh, ono to. Oh, ono. Bapak asmanipun sinten? Nek dijaluk saiki piye ya? Hamba Allah. Hamba Allah. Oh Pak Gareng, matur sembah nuwun rezekinipun nggih Pak nggih. Nyendikani dawuh lelagonipun ayang-ayang. Karang yo ketiga yo metu garenge. Iya, nyer-nyer ngono kae. Ning aku manut sing arep dipinangkani sing iki sik apa arep sing ndi? Manut aku. Penak dicekono gede sing ndi. Oh ya ngono mara, nek ngono ya gek tareno. Tareno pen. Tak tagih saiki. Nah, monggo Bu. Alah, waduh cah. Oh, lagi buka ATM, nomor danaku podo ya? Masih sama. Sama. Saya siji nanti dikasih. Sik Rot. Apa Mas? Lah podo. Walah gak iki lagune. Oh iya. Iya, iya. Iya, iya. Oh iya dong, makasih Iya, juragan. iya, oke. Padahal matur yang kene iki nuwun. padahal aku di WA Mas itu aku Piye? Mas aku nek rasa yuta wegah. Ijek ditambahi. ditambahi. Waduh alah. Apa yang menaiki kita wasitoke Pak? Ireng manis. Oh iya, jumbo kalian suasana ireng manis. Oke. Yo ngalah, pun Bu mboten sah katake. Kudu ireng manis. Ireng manis. Peni. Dikasih nggih Pak Gareng. Ayang-ayang nggih. Ayo mumpung rasulan rezekine kathah Pak. Nambah ke angsa Aku lho, Pak. percaya jebane cek kandel. Kena isi kandel lagi. Hei. Ayo. Digulung ya Cina. Ini Puspita Sari.
sampun nggih Pak nggih. Sampun sah nggih Lunas matur nggih matur nuwun. sembah nuwun. Menika pun tarik rumiyin Pak. Napa paringi lelagon riyin? Spesialis bunga-bungaan. Iya, iya.
Iya. Iya, kondur. Oi, adalah. Seksi pembubukan. Iya, kondur.
Dodo Prasetyo. Jika kamu belum bisa menjadi obat luka, janganlah kamu menyiksa hati ini sayang. Aduh, happy ya. Lipat rembulan
yo gede ganjarane. Yo. Silakan. Yo. Oh. Hae, hae, Yo.